Bumi, cakap ilmu.
Wah. Gila Pak Marsudi. Cek 1 2 dicoba. Nubun kala nubun. Nyunagi pampun tenebel kamardikan katur kunci dumateng sedaya para penggah kakung sumawana putri ingkang tansah kula hormati. Ingkang angga sepindah bekto sekolah kunjuk dumateng panjenengan ingkang hamenggugati. Peputar muji sakutra keluarga wonten ingkang temen kartenen. Katur kunjuk dumateng sedaya para among tamu. Saiki bapak among tamu, ibu among tamu, sedaya para pupundin, para pinisepu ajeng sepu ingkang saestu kula bektosi. Katur kunjuk dumateng sedaya para tamu undangan. Saking bapak, soibu, kadang merdo, tumaruno, ingkang minantu sukora ayu pasuki. Begitu matang para bapak dan ibu ingkang atemben, urmagang karyo wonten mingking. Ngantara kami jengdalu bekta sekali kunjuk bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin. Wabinastain ala muridin yawadin wa ala li wasyika jamain. Asyadu ala ilaha illallah wa asyadu anna Muhammad Rasulullah. Kata kunjuk dumateng sedaya para pundin ingkang tansah kula hormati wonten hari kalian dalu menika. Para syukur alhamdulillah kula panjenengan sami tansah pinaringan karahayon wilujeng. Pinaringan keberkahan lahir, pinaringan kesehatan batin. Para kaum umur panjang saya saged pinanggihan sarengan. Makempal manunggal nyawiji wonten bidalem panjenengan bobotar muji wonten ingkang temengan kradenan kanthi mboten wonten alangan satunggal menapa amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin buatan kata lumayan salatin salam tetap bakal lepan gunju jumatan jenjengkan kita jenjengkan bagu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga tanah kita tentu siapa tipun manggi wonten yaumul akhir amin. Amin ya Rabbal Alamin. Para syukur alhamdulillah sehingga manjir benikah ha menggugati wonten ini banyak pun katering datus darmanipun asepuh hingga sampun sakit ha mula karmaken. Putarkan apa sih orang emas bagus yudi bekantu ini mas ayuniha. Itu dong apa es tuh kasun saking panjir benikah ha menggugati. Bukan ini pun teman-teman saya dibit gebyur wonten samudra yang bebrayan. Saketo datus keluarga ingkang tansah lantut oruntut guyu berukun. Ngantosa lami-lami amin. Ya Rabbal Alamin. Wontini dalu menika inggih kula sinaringan makaryo saking Morgadang Bayu Music Campursari. Mijil saking kademangan Balong Ponorogo. Ibu Bapak saya dini kasmas Bayu Kasuguyung Kadang Provi Sonal Dere Talson ugi kridani pun saking GSP Gema Sekar Wilis Official Video Shooting Merirkin pun sasono itu tengok maes luka suun saking sedih berpelinggah kakung semua putri bagaikan kula mangke ngaterakan mujudi pun libur saking awal hingga akhir sakit dates jami pun saya kusi pun saking maju pun ingkang ham menggugati lumabir pun dematang sedih berpelinggah kakung mibah putri. Sepindah Bali, Bili Sang Rabu, Seging Penal Gia Bantar Papan Pal Gani Kang Sampun Ka Sama Petaka. Gelari pun panglibur senaringan Bayu Music Campur Sari, Kak Gelak Suanduan Sumangga. Sengkar yang paling gancen akan bantan di pembakan monggo, Mbak Milo di Purnama, Mbak Mutiara, So Mbak Fitri Sumangga. Muhammad.
Thank you.